nggih, Mbak. Terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang pepisahan berikatan sulistya Mula ya tembangnya cocok. Oh iya. Iya. Sensitif apa? Kuwi ngapa kuwi? Kuwi gulumu bocor apa piye kok tak subal tisu ki? Sakake. Mula to disudole merokok ki, ndak gulune bolong. Iya kaya nggon gambar kae lho. Ki wong kowe engko iso dadi kaya ngene iki lho. Iya. Terus. Iya. Ya diaturi jumeneng. Iya. Mas Maja. Lagune apa, Pak? Aja dipleroki. Oh iya. Matur nuwun. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang. Sugeng dalu Mbak Lintang. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Dalang. Aku ketemu karo jenengan ki wis ping 3 iki ya, Nduk. Iya. Nggih, alhamdulillah yang pertama dipertemukan di mana? Niko di Jakarta, di Bekasi. Sik. Kayak anu Mbak, antarane ning nggone Pak Haji Saidi karo sing ning Bekasi aku lali. Loh, kok saged? Berarti ya 2 kali itu. Iya. Sama yang ketiga yang ini ya Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Dalu menika saged sowan Nggih. di PT Jatinom Indah. Heeh. Alhamdulillah nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak. Apa? Lah pripun lho kok Sampeyan- ngobrol kok disambi rokok. Loh, wong jagongan iki penake jan karo udut. Wah, Nek jagongan karo diudut ya angel ya arep omongan piye. Oh iya. napa nih Mas Dalang? Udute iki lho ya karo diudut to ya. Ah, nggih. Wis karo adine iki biasa wae to. Nggih, kita itu KCE berapa tahun ya Mas? Tua sampean, Mbak. Loh, masa to Mas mboten Oh, tuan sampean jenengan? sampean ra arep dadi Mbak Yuku to? Loh, Gunung Kidul Bantul cerak. ah ya ampun. Berarti jenengan nggih mireng. Hah? Jenengan nggih mireng. Delok aku nyatake langsung kok ya aku. Iya. Kuwi dadi apa? Live. Iya. Matur nuwun ki sowan ngersane anu Mbak, penjenengane Pak Sigit sak kulawarga. Nggih, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat lan para tamu undangan khususipun kagem Bapak Sigit sekeluarga nggih. Ingkang pundi nggih Bapak Sigit nyuwun sewu? Loh yang masih muda? Oh masih muda Bapak Sigit nggih? Masya Allah, piantunipun bagus. Sugeng dalu Bapak Sigit. Sugeng dalu. Niki wau kula nggih dereng saliman, kula boleh salim? Boleh nggih? Boleh nggih, kula tak turun. Lewat pundi nggih, Mas? Ha niku tanggane kono Lewat Mbak. tengah saged? Bisa. Aja. Oh, Bahaya bukan nek lewat ngliwati sini. yoga, bahaya. Ah, nggih. Pak
Pak Sigit bisa nyanyi napa mboten nggih Pak Sigit nggih? Sugeng dalu Pak Sigit. Nun sewu nggih. Sugeng dalu boleh salim nggih? Oh gini nggih, sugeng dalu Bapak. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Mas ya. Bapak, nun sewu nggih pareng salim nggih Bapak nggih. Bapak sugeng dalu. Nggih, Ibu. Nggih, niki sekeluarga semua nggih Bapak Ibu nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu yang di belakang nun sewu nggih. Mas, Pak, ngapunten lho sampai kleru nyelok Mas ya Allah. Sugeng dalu Pak Sigit niki Bapak bisa nyanyi. Bisa enaknya dipanggil Bapak atau Emas atau sayang. Hah? Gimana? Tapi sebelumnya Pak Sigit masih single, sudah punya single atau sudah punya pasangan mungkin? Gimana? Apa ditungguin pasangannya ya mungkin ya? Dalam? Ya Allah, putranya samene gede nih. Iya. Mas Sigit bisa nembang, sakit nggih? Wah, ya kalau gitu nembang ya, berdua atau duet sama saya ya Mas? Duet nggih Pak nggih? Wah, ayo ini permintaan Mas, ayo Mas, jenengan disurai loh Mas. Semangat, ayo nyanyi ya Mas nggih. Napa bisanya lagu napa jenengan? Ayang-ayang, ayang-ayang, apa perahu layar? Ya, Anglia numpak. Nah, bisa nggih? Ayo Pak Sigit berdiri, monggo jumeneng Pak Sigit. Nah, ngene lah yuk penak. Teng panggung napa mriki, Mbak? Teng panggung napa teng mriki Bapak Ibu? Di panggung. Wah nggih, monggo Mas Sigit. Ya jan ngene iki. Hati-hati Mas Sigit, hati-hati. Sepate kok ndangdut kodhok ngorekno. Ayo. Kan wangun kok. Non sewu Kang Mas. Hop. Pejang ngene iki lek kaya nganu lho Mas. Kaya manten lek di nganu ngono kae. Di nganu ki di apa? Di apa? Diapake? Heeh. Di kapake? Diarak. Diarak. Iya. Dilarak kowe. Iya. Lak putrane. Nggih jegek sampean. Oh, jegek. Le rinyo le. Le tole alba. Iya. Nggih. Terus pundi siase? Panjenengane kok nagih ae to, Mas? Nan? Kok nagih? Lho. Mengke mbangane ayo ta, Nduk. Iya. Mumpung anu tesih jumeneng wonten mriki panjenengan niku. Iya. Mboten napa-napa. Kula niku mboten napa mengharuskan napa panjenengan kedah peparing menika mboten kedah. Iya. Nggih meng nek kaya ngendikane Pak Sigit mau, Nduk. Iya. Oh nek arep peparing apa-apa ki kudu sing ikhlas. Iya. Ora kok ikhlas sing penting peparing ngono ya. Iya. Bedane apa? Nggih, Niki ndak Mbak apa-apa, Lintang, Pak niki kan Sigit. anu wau napa Nggih. hadiah kula seneng to nyanyi Ya kalih ampun, jenengan. jane kula niku nggih mboten pengin. Tapi kula nggih matur sembah nuwun mawon nggih Pak Sigit nggih. Isih ora pengen apa? Sami-sami. Hah? Ora pengen apa? Ya ora pengen nek ora dikeki ngene lho. Ya, terima kasih banyak nggih Mas Sigit, Pak Sigit. Ya semoga saya doakan semoga rezekinya bertambah lancar, sehat selalu, panjang umurnya, sukses untuk memimpin PT Jatinom Indah. Jatinom Indah, luar biasa sekali. Terima kasih banyak nggih Pak Sigit. Mau tambah nyanyi lagi ya? Oh sampun-sampun Oh, matur mbah kula sampun. sanget, matur Oh, mbah iya, sanget. iya. Oh, tak kira tambah lagi ya, ya. Nggih, nggih. Iya, ya, terima kasih nggih Pak Sigit. Mau saya antarkan lagi? Sampun kula Iya. saged nggih. Oh, sakit. Mic-nya loh, mic-nya mau dibawa Aman, berarti aman, nanti niki nyanyi saged, lagi ya. aman. Oh.
ya. Mike ya tojo. Kan Dani kita badhe nyanyi lagi jane iki tadi. Mau nyanyi lagi. Lah iya ning ki koyoke trauma linggo ngarep. Iya. Terima kasih banyak nggih Pak Sigit dan sekeluarga ya. Berkah kok ya, Mbak. Nggih. Dongane jenengan kanggo PT Jatinom Indah, Mbak. Nggih, pokoknya semakin maju, semakin jaya dan sukses selalu ke depannya. Amin. Sukses nggih. Pokoknya Nggih. yang terpenting itu Mas Dalang. Nggih. Sukses selalu. Bener, Mas. Iya. Iya. Ki nawala akeh, Mbak. Sing Nggih. diaturke. Katur Mas Dalang. Heeh. Kula nyuwun tembange ninggal katresnan kalian kacu kuning. Wah, ninggal katresna. Nggih saking- napa malih? Saking sinten? Saking Pak Santo, Bapak Santo. Plosowarang Blitar. Oh Matur nuwun. nggih, Ki mau matur sembah nuwun. nyawere rokok sebungkus. Matur nuwun, Mas. Nyuwun tembange sesideman anggitanipun Pak Haji Sukron Suwondo. Oh iya. nggih. Saking lesehan ayam goreng Sri Kandi Jalan Cakraningrat Sentul Blitar. Oh iya. Nomor 0822 3397 1247. Oh iya. Diaturke sing endi, Mbak? Nggih. Sampean milih. Sesideman? Nggih. Cocok kian. Iya. Nggih, cocok nggih. Nggih. Ngagem bawa. Nggih, kaya lelakone kanca-kancane menen ya. Ayo sing tak critake mau, Mbak. Iya. Lah nggih, jane nggih tasik timur-timur sedaya lho. Kok wis sesideman. Lek sesideman iku le nyimpen dhuwit didekek nggon pusaka-pusaka. Wah. Sing kandhani bojone iki, aku nek karo walat ki ora percaya. Iya. Terus iki anu, salam santun saking Mbah Lurah Kuningan Blitar. Oh nggih. Nyuwun tembange Gubuk Asmara. Wah, Gubuk Asmara. Alhamdulillah pamundutannya banyak sekali nggih Pak Dalang. Oh, nggih. Mas Dalang. Oh, badhe nderek ngregengaken swasana. Oh nggih. Arep nderek beksa, Mbak. Nggih, Joget, nggih. iya. Nggih. Iki maringi Cehna Tresna 100.000 alhamdulillah. Tak dumke kok. Iya. Bawani, Mbak. Nggih. 6 jiro lu. Ui tani Wong kok mbiyen pisanan ketemu nganti sprene ajek alus lho. Nah, lha nggih. Mbak Lintang kuwi lho. Iya. Oh, beda karo iki sing gedhe mangane iki. Anggere man Sugeng Dalu, Pak. Nggih, Sugeng Dalu. Wah, jan halus-halus. Nek Mbak Lintang ki maksude ki karo wong ki nuwun sewu. Digawe supaya wong ki jagongan ki supayane lega, Iya. supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora, Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Ana iki to. Oh. Sopo? Via. Man kae dememeng ya dememeng kono. Handere sang baki pria
gek diucuk. Napa Mas Dalang? Ora kowe anu rokok tukang manu operatore. Iya. Gek diutut aku agek bolong sih aku. Iya. Iya. Selendang kuning kang saking ukir Swara kurang. swara kurang permono ing wasis Angungrung marang angrung-rung marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis kongke Mbak. terus tresno sesideman Monggo, Mbak. luwe becik patenono timbang pepisahan Tridatan Sulistya tak riwangi samudana marang kula karo walan praputra Nyuwun anu Mbak, keterangan Mbak. nggih Sampeyan ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso kemlemet alus ngono kuwi lho. wah lan apa kula niku namung nganu ngeremus kencur Oh kencur. nggih Oh cocok. itu kuncinya Mas Nggih. Dalang Oh ya tak cobane sesuk Mbak. nggih Oh. kencur tok tapi jek kurang Lah napa karo apa meneh? harus ada yang menyemangati Oh. Lah sapa sing nyemangati sapa? tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman Oh, nggih Pak Sigit sing nyemangati. Iya. Apa-apa? napa Sing ngendang elek lamine. Mula kok suarane iso halus, Mbak. Oh ya iki tak nek ngene iki tak saranke sesuk iki rak jajanane akeh banget to kuwi sing digawa kuwi ciki-cikian. wah Mula suarane ora iso halus. Pasar banget. panjenengane kok Mau dipisah-pisui dalang bagus ora suaranya dalang ora kajen ya lagi aku kok. Sesuk takon sangu kencur sak kebone. Iya. lek mamah ki lho piye wingko Ora. Aku wis nggawa mesin giling kok. liwat kincanging alismu tak tandur angglendang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih mampu meladeni salahmu
Mas Dalang. Nggih. Penak Mbak Irama semene iki sedengan dadi ora banter banget Nah. ora kerindiken. Nggih. Iya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah. Guyub rukun semangat nggih Bapak Ibu panitia nggih. Yang sudah membantu memeriahkan juga Nggih. Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ra iso Nah, kepenak ning luar kene. biasa sekali. Iya. Matur nuwun. Entekke Mbak. Urip ana kutha gedhe Matur nuwun. Iya. Injih. Sesideman wis diaturke. Alhamdulillah sampun diaturaken. Iki pamundhutane akeh banget monggo hawane sumuk banget iki, Mbak. Wah, lah nggih. Dikancani- Ndak apa-apa, biar semakin semangat, Mas. Iya. Nggih. Aku nek ademi malah ora iso mikir. Kaku nggih, Mas. Kaku tur ilang. Kok ilang? Ilang kaya apa inisiatife iki kaya kelang. Pemikirane iki tak ilang. Oh, jenengan lho. Lah ya aku, iya. Nek biasane anu, sinden alus Napa? kuwi sinden alus ki pasangane ya sinden sing ora alus, Mbak. Oh, ngoten. Saiki coba sinden alus ditrukke sinden alus ben arep dadi apa coba. Oh, nggih nggih nggih. Kancane Sinten? sinden saka Gunung Kidul ya, Mbak ya. Oh, nggih, monggo Mas Dalang. Padha-padha aluse. Iya. Saiki rada ngronjal, Ding. Nah, alus danten lho, kula lek meresani Oh. mbak-mbaknya. Lah nggih to, Mbak nggih. Wah, alus-alus cantik-cantik semua Mas Dalang. Yo kapuken. Yang mana Mas Dalang? Niki Mbak, niki asmane sapa bisa sampe. nggih. Kok mbiyen ya wis tau ketemu. Kok mboten semarap lho sindene dhewe? Ya men kenalan karo sampean ngono lho, Mbak Oh menawa. nggih. Mbak yang pinggir sebelah kiri. Sebelah ini, heeh iki Nggih. sing cilik Mbak, dhewe. lek iki. duding jenengan iki lho Mas Dalang. Nah niki. Monggo Mbak mic-nya. Iya. Nggih. Sepate apa, Mak? Anu apa jenenge? Turun aja ya, turun. Turun, wah turun aja. Sepot kok turun aja. Sepatnya iki. turun aja. Anu sampak nduk. Oh iya. Suwe ora ngunekke. Iya. Ya, Selamat malam. selamat malam. Ah, Iya. Ya halus ngene iki, Mbak, ning gandeng karo Mbah Buyute iki di gegulang ilmu. Iya. Apa? Napa? Niki nek wayangan melu aku mesti diderek karo Mbah Buyute. oh, iya toh Mbak. Iya. Niku kodame kula. Kodam sing wis mawujud. Nek aku ora diderekke Mbah Buyute iki, wah lehku suluk kacau. Oh, Iya. berarti setiap pentas Mbah Buyute diajak. Iya. Tenan toh Mbak. Heeh. Lah niki. Kok iki ya? Jenengan ki ya ngono kuwi banget to. Nek Iki. ora trimo. Saya Mbah Buyo. Mbak ora trimo Mbah Buyute dicecenges. Ora ngeceng. Sayangku lho. Ngandel ora. Iya. Saya kendel. Maune halus dadi ngroncal Mbak iki, Mbak. Oh, cowoknya. Iya, bukan iya Mas Dalang. Iya, ya enggak, ya itu Mbah Buyutnya tadi itu. Mbah Buyut. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa, sugeng mirsani. Nggih. Kenapa niki? Ayo duduh apa ngopo. Oh iya. Duduk ya apa? Ora ono Duduk. sukete kene iki kok kon duduk. Suket apa toh? Duduk ki matun ki lho Mbak, nganggo gathul ki lho, sukete sing do nyerongan Oh, di nganu Dicabutin itu. dicabutin. Iya. Oh, kalau di Jogja bahasanya diduduk. Heeh, duduk. Oh, gitu. dicabutin Kalau di sana Mbak. apa bahasanya? Apa? Kalau di tempatnya mbaknya bahasanya apa? Kalau di saya itu diaret. Oh di aren. Di nganu dibacoin. Oh, Nah, dibacoin. dibacoin. Dibacoin, anarkis sekali ya. Bahasanya orang sini ya gitu.
gitu. Oh, gitu. Orang Kediri. ya. Orang Kediri. Oh ya gitu ya? Iya gitu. Ya berarti- Lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim Ora dulu, salim salim apa? Lah dulu. masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas tadi saya telat terus Ya kaya wong nggak mara bisa tamu salim ki dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae. Oh nggih. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mangke lek mboten salim jenengan. Mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar blas niku ora sopan kabeh iki. Iya. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan, Mbak Anis. Iya. Sin Iya. apa? Nggih. Sensitif kabeh. Kuwi lagi PMS kabeh sindene iki. Kalau sindene. Sensitif. Nah, makanya Kaya- jane iki ora pareng dijarak ya, Mbak ya. Kaya isih produktif. Ngece. Tembange bar slendro pelok. Oh iya. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresna. Mun aku ora tak tinggali tak gowo. Oh. Iya iya kamu itu Eh. bawa cowok. Iya iya iya. Iya iya. Iya. Ora usah diumuk-umukke. Ora umuk aku iki. Wong aku tahu tak umuk-umukke ya ming pira wene kok. Oh, sekali itu, Mas. Iya. Heeh. Yang kemarin Ora, itu. ora. Biyen. Oh, lah aku gawene ya cetan loh, Mas. Hah? Cetan, saling curhat-curhat. Biasa sesama cewek ya, Mbak Oh, ya. yang dulu itu Oh, ya. yang dulu itu. Sido to, Mbak. Loh, nyapa tuh ora sida ki? Ambuh ming sedilit to. Nah, jane iki nyapa ya? Dia bek menawa dia itu melihat dari live streaming ya, Mbak ya. Kono. Mau disapa? Mbok ya disapa Disapa dulu. mantan kandung ya. Ya ora apa-apa. Nek arep dadi bakul wadi ora apa-apa. Pemangsane kok bakul wadi. Iki di streaming lho iki. Oh iya, lagunya tembangnya ninggal katresna. Ninggal katresna. Iki pamundutan Nggih. Saking sinten menika? saking Pak Santo Ploswarang. Bapak Oh, Santo kagem Bapak Plaswarang. Santo. Iya, Blitar. Nggih. Rawuh nggih? Nggih, apa? Wah nggih. Nggih. Wah, Wah, panjenengan Pak Santo. Bapak. Iya. Saestu dalam Wah, digarap samboyo. Samboyo. Oh, Samboyo. Ayo, dadi saka Demung bareng karo Kendang. Nggih. Oh, iya. Nggih, Bapak siap ninggal katresnan nggih. Digarap Sampita apa Samboyo? Iya. Samboyo, samboyo. Ya.
Nangis sajroning Katon